Dalem Pak Dalang. Sampeyan pirsani lho. Ing atase lapangan semene jembare parandene piyayi sing mirsani ya penuh nganti iki wetengen mburi kabeh tumplek-blek kepengin nderekake Pak Lurah ngrupe tanggene nglestarekake budaya lan ugi menjunjung tradisi wujude bersih desa. Pancen luar biasa yen penonton wayang Ponorogo ya, Pak. Mila saking menika tepuk tangan untuk semua penonton yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Ya. Elok temenanan. Ayo arep matur apa Bu Kesi? Saderenge matur, kula nggih pengen pantun kok. Pantun piye? Khusus kangge pacar kula wonten mriki. Sapa? Jenengan mireng keriyen. Oh iya, siap. Mangan bakwan dicampur mie rebus. Mangan bakwan dicampur mie rebus. Cakep. Bapak Lurah Suhirman pancen bagus. Wah iya. Apik. Ketoke kaya wis akrab banget sampean karo Mbah Lurah. Akrab. Wong panjenengane gaene SMS kula, WhatsApp kula, telepon. Ngoten niki kula mirengaken menawi panjenengane Pak Suhirman telepon niku rada napa nggih ngewel ndredeg ngoten lho Pak Dalang. Nggih. Bu Kesi. Lho, enten apa Pak? Wonten dawuh jenengan tanggal 22 niki September napa selo? Tasik selo Pak Suhirwan. Menawi panjenengan nyinden wonten desa kula purun Bu Kesi. Nggih purun no Pak. Ning mosok kula nyinden piyambak. Nggih mboten kalih Pak Cahya Kuntadi ngoten niku. Oh iya. Ora yen Mbah Lurah mboten isinan piyayine. Buktine nalika sinden mau dandan ngen pondokan kabeh ditakoni siji-siji. Pripun? Diapalne iki Umi, omahe iki Pulung ngono kuwi. Lah iki jenenge Winong. Omahe Tulungagung. Nah, iki Birgita. Bir ki minuman, Gita ki nyanyi. Penyanyi ning karaoke ngenan mriki. Heeh. Meneh. Lah, iki Mbak Tri Hastuti Retnowati saking Ngawi. Lah, niki Mbak Lia, niki saking Sragen. Wah, niki Bu Kesi genah titiane Pak Dalang. Ngono kok piyayine kok ya tatak tanggon kaya ngono. Mula wis sak trepe Bu Kesi, ayo karo nata alon-alon ngapunten ingkang bagian sound system Jawi radi dipun suda kemawon amargi teng mriki dobel sewantene Pak. Lek dobel nggih omong niku briwut. Ayo nggih ditata kerjasama yang baik. Kaya mengkono. Ya Bu Kesi dongakno piyayi ngrupit. Ayo. Nderek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat ngrupit mulai saking kepala desa, perangkat desa, para sesepuh, pini sepuh, para kiai, alim ulama lan sedaya warga masyarakat ingkang dalu menika tumplek-blek wonten ing lapangan Balai Desa mriki sedaya tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun, sedaya keturunanipun, anakipun dipun paringi soleh solehah. Amin. Pinter sedaya Pak Dalang. Amin. Lan tembene mugi-mugi sedaya warga masyarakat ngrukit pinaringan rezeki ingkang kuwatah sanget. Saengga mengke saben taun saged nanggap wayang malih nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Nggih, terima kasih. Lah saiki genti Tondo Tresno. Nah, ekone dipun icali, Pak. Nggih, leres. Lah minangka Tondo Tresno tumrape kanca-kanca Madangkara sing diwakili karo Bu Kesi. Ayo saiki ngaturno panglipur kira-kira arepe nembang apa Bu Kesi? Ayo. Nembang apa ya? Kula badhe nembang slendro. Slendro? Oke, napa niku? Nembang, napa Pak? Sri Uning. Oh, nggih, Nggih. penak Sri Uning. Karyane Kanjeng Rama Haji Kuron Suwanda. Nggih. Siap. Sri Uning sak bawane Bu Kesi. Nggih. Nggih. Niki saene lek duet kalih Pak Suhirwan kok. Lha mbok menawa Pak Lurah kersa. Yen Apa, kersa Pak? kok tak sawer malan. Ayo. Alah napa Pak Suhirwan wani? Wanine lek teng mburi tok wau. Teng panggung ndrodeg ngantek ngompol wau. Ayo. Nanti brengose mlumpuk ning tengah ya, Bu. Nggih. Brengose kaya Pak Asmuni niku. Wah, ini ora. Ning piyayine jos, bijaksana dan sangat merakyat, tresnani karo desane. Lah kuwi penting. Monggo. Putri kang sulestiyeng warani
nonano bebela wirat ya yo rangi rasri kuning gugur nano mongko mesti monggo sak langgamipun Bu Kesi. Mbah Haji mantan kepala desa ingkang sonten wau sampun nyangoni kanca-kanca lan kula. Nggih. Kanca-kanca mung siji aku loro dhewe. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah Muhammad Kurnen asmanipun. Nggih, niku. Matur nuwun. Mugi-mugi dipun paringi sehat walafiat Mbah Kurnen. Nggih. Dangdut no?
kasih, matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga bisa kanggo jampine sayah para panitia mligine Mbah Lurah ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, keparenge panitia iki uga ana bintang tamune. Ya, ana pelak wae. Ana ya kuwi Mas Klitik karo Mas Kluthuk ning Serawuh Forum ya piyayine ya. Menawi engko tiwas tak supoti bae urung wediku kaya kecelik ndan. Sampun rawuh enten sing ngecek niki. Sampun nggih? Alhamdulillah. Yo, Cok. Gethuk dingin ngurmati Mas Klitik lan Mas Kluthuk anggene minggah ana pepanggungan. Monggo, dados. Sore-sore padang
Sugeng dalu Mas Jok Lidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas? Pangestu wilujeng pikantuk berkah panjenengan sedaya pinanggih rayu bagas warasan. Tanpa benten kalian sedaya para warga masyarakat ing Ngrupit, mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Insyaallah cinatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika Ngrupit ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin. Pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Niki lho Mas. Pripun? Kaya-kaya kesiram banyu adem kula. Sebabe? Lah pripun pinten-pinten musim niki setahun sowan Kyai Ponorogo nu kena diitung nggih kula. Monggo jenengan asli Kyai Ponorogo, Asli KTP Ponorogo. Nggih. Mula saged dipun itung dalu nika genepi. Anggenipun kula dados warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Nyambung tali silaturahim kalian warga Ngrupit jenengan dalu menika. Nggih, nggih. Mula dipun lenggahi Bapak Suhirwan ing dalu menika ngawontenaken tasyakuran bersih desa, Mas. Leres, leres. Nggih, kaya-kaya bungah sakjroning manah nika. Nggih. Alhamdulillah Kyai katahe sak menten sami duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Insyaallah sedaya dipun angkat derajatipun dipun tresnani marang Gusti insyaallah ing benjang saged ila yaumul qiyamah sedayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngeten lho Mas Cobi. Ponorogo enten tontonan ramene kaya ngeten iki. Leres. Sing delok rame sing nanggap arang-arang. Mboten ngoten. Loh, niku ndelok nggon kok Mas, ngoten. Ndelok nggon nggih. Nggih, ndelok nggon mula para-para pejabat-pejabat ingkang dalu menika lenggahi wonten ing pranatan wonten ing Ngrupit Mas. Mula dipun lenggahi sedaya jajaran Musbika, Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat rawuh, Bapak TNI Polri rawuh, lurah-lurah sekecamatan ugi sedaya nyengkuyung. Nggih. Bahkan mantan kepala desa ing Ngrupit mriki ugi sampun kepareng mangestoni rawuh. Pak Haji, sinten kalau Pak Kurnen. Pak Kurnen nika menandakan bahwa tongkat estafet dayung bersambut. Insyaallah pejabat-pejabat Ponorogo yang selalu mengangkat harkat martabat budaya, nguri-nguri budaya, insyaallah sedaya saged ngrembaka rahyu wilujeng widodha. Allahumma amin. Tepuk tangan untuk seluruh warga Ponorogo luar biasa. Jenengan kudu marem lho dadi Ponorogo. Masyarakate kondusif. Mulai enek tetembungan ingkang sae, Mas. Pripun? Wayah magrib budhal sembayang menyangkali aja nyangking timba. Terus mumpung sik urip ayo kabeh pejabat sregep-sregepon nanggap wayang sok nek mati ben munggah swarga. Kuwi omongane wong golek dhuwit lek kowe. Ora golek dhuwit piye ngene diwehi rega 12 lek ngenyang 1000 kok iso. Padake niku tandha keakrapanipun. Lho, kula niki nek Ponorogo moh ngregani, Mas. Leres no. Kaya dukun nika lho. Pripun? Luar kota ki wong padha iso ngregani ning nggone omahe dhewe wong ngrasa ngregani. Betul. Eling-eling omahe dhewe, liwat sak liwat yo ketemu karo tanggane. Iya. Mula dalu niki sineksenan Kyai Ngrupit. Insyaallah kok Ngrupit ki ben taun wayangan, dalange Mas Cahyo, dagelane kliti kluthuk. Insyaallah kula ora sah mbayar siji. Ora sah mbayar loro, bayar siji. Separo. 50%. Nggih. Elok luar biasa kuwi. Ngono. Dadi siji kluthuk ora sah dibayar, kula tok sing dibayar. Ngoten. Ose. Tekonmu nek kaya ngono. Lah pripun panjenengan wong loro lho. Ala tanpa rupa kaya kakangmu. Arep kakang kaya apa kudune lak seneng lah disawang susah ngeten iki. Lah wong sing mirsani wae senenge kaya ngeten. Wong kuwi sing seneng berarti atine kuwi ayem. Betul. Ngoten lho. Nek ambak meneng yen kanggene kula lho, Mas Kluthuk niki akan menyampaikan sesuatu kata mutiara untuk membangun semangatnya orang Ngrupit. Kata mutiara apa? Ngorene dikawal hansip malah dikira malinge kecekel kok iso. Piye jenengan iki kok iso? Kana ndak ngomong ora kok meneng wae. Wah, wis jan. Ya ngenteni awakmu. Loh, ini momentumnya itu momentum yang bahagia. Masyarakat Ngrupit diajak mujudke syukur, diajak seneng-seneng. Lah iya. Lah nyapa kok susah iki? Sing susah sapa aku seneng kok. Loh. Lah iya kudune lak seneng. Lah ya seneng. Lah senengmu kuwi lho kepiye? Ya mergo ditanggap. Loh.
Ora kok perkara ming ditanggap tok njur seneng kita, Mas. Nggih. Lah sakwise ditanggap kuwi tandha tarima kasih jenengan teng warga masyarakat Ngrupit pripun? Kula niku janjane ngapunten Mas Cahyo. Pripun? Kula niku nyambut ge bengi niki ngetoni kritiki ning Ponorogo jane ya seneng ya susah kula niku. Ya seneng ya susah. Seneng kula niku silaturahmi karo Rohmi kalih warga masyarakat Ngrupit. Bener. Sing nomor loro rada pegel kula. Lho, Perkarane nyambut gawe kuwi ora entuk pegel ora entuk. Lah mbok wis seragam kaya ngene iki ya. Lah apa salahe to? Kowe apik putih gedhi. Ketok gagah kaya macan kereng. Lho, Ponorogo kok. Lah aku bareng ngawaki ireng cilik mbok ge seragamen malah kaya garangan ya aku. Lah iki berarti ora syukur kita, Mas. nggih, nggih. Kowe iki lak ngerti tata tembungane wong Jawa, kene rada maju. Mula yen kepengin pinter srawunga karo wong sing pinter. Kepengin iso hukum, ahli hukum ya kumpul karo wong sing dengan pakar hukum. Betul. Lah nek sampean ki ora ngerti nggon tatanan Jawa. Nggih to, Gus. Mula kula gawene ngeten iki napa pampriye. Wong Jawa kuwi ana tetembungan sing apik. Ajining raga gumantung saka busana. Ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Leres. Mula kaya Mbah Lurah Suherwan ki karena wong sing dedeg piadeke ya wicaksana. Mula nek nggon-nggon nyenengke wong, insyaallah bakal iso ya tetep diparingi seneng dhewe. Sing ngomong seneng sapa? Mbak Lurah ki iso nyenengne wong tapi atine susah apa ora kowe? Lah nyapa Lho, Mbah? buktine mau pinarak kene wis paring dawuh pidato ya Kali iso dijajaki, ning lek atine menungso ora iso dijajaki. Lho, Iso nyenengne wong sak meneh mbane. Ning apa ora lek atine Mbak Lurah ki susah? lah susah ki perkara apa? Lho ragate akeh tambel iki yo. Lho jenenge tambel ki tanggung jawabe pemimpin desa kita. Ya, kewajibane pancen ngono Sing kuwi. diarani lurah ki ngelu ning sirah kuwi wis pas. Lah yo wis to. Arep tambel-tambel lah. Wah, lha iki. Iki nun sewu, Gus. Pripun? Kula kandhake wong seneng kuwi bakal tundane diparingi seneng. Dadi Mbah Lurah ki senajan to susah, ning besok bakal diparingi seneng. Tetembungan sing apik berakit-rakit dahulu, berenang-renang ketepian. Mula bersakit-sakitlah dahulu, bersenang-senang kemudian. Sing ngomong sapa? Tangga ki endenge enek lara-lara akhire ya mati ora seneng ya. Lah iki ya mleset meneh lho omongane iki mleset. Ayo. Ki omongane mleset neh iki. Berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian. Bersakit dahulu, bersenang-senang kemudian nyatane tanggaku ndek iki lara-laranen. Nyatane ya mati. Ora sida seneng. Ayo. Wong Jawa paring dawuh ya to, sapa nandur bakal ngundhuh, utang bakal. Urung mesti. Lek pangan ureng ya ora ngundhuh. Utang bakal nyaur. Lek minggat. Tangga ki akeh lho. Utang mekar nyatane minggat kabeh. Sing gawe bakal ngenggo Mas. Urung mesti wong nduduk kuburan lah dienggo dhewe. maksudnya ki ngene lho ya, Mas. Piye? Tangkeme iki lho. Ngomong rung tutuk kok ngene wae. Pegel aku. Pegel ya pegel urusan kono kene. Karepmu piye? Nek nggon ngendikane Mas Cahyo mbok srekal. Kuwi jenenge sampean ku ora ngenggokke yen Mas Cahyo ki dadi pinituwa utawa sesepuh. Ngono lho. Lha nyapa? Sing diarani sampean kuwi dadi anak, mligine sowan marang bapak ana ing pangarsaning Mbah Lurah Suherwan. Kuwi wondene sampean ki aja nganti wawan ceblok adoh saka wite. Gondol codhok ki adoh ka wite yo an. Becik ketitik ala ketara. Sing ngomong sapa? Becik ketika tangga ki ya becik tok ya nyatane ya ala kabeh. Gudik tok. Piye ya Mas, lek ngomong ki kepiye ya? Ngene lho, kuwi nek aja ngene, aku tau ngene malah keturun ndek kenane. maksudnya ki nek nggon bangku pawiyatan nggon sekolahan. Kuwi guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Lah, kuwi golekno sing nggih pepatah kuwi tak tapakne lambene. Salah ya apa? Kuwi pepatah sing diskriminasi, sing beda-bedane. Ya lek gune lanang, lek gune wedok, kencing berdiri ndledek kok ndi-ndi. Astagfirullahaladzim. Ayo. Sampean aja bengok-bengok. Neng kene iki disuwun karo warga masyarakat Ngrupit supaya maringi apa iki dalam rangka bersih desa kanggo nyangoni warga masyarakat sing kepareng rawuh iki lho. Semua bengi kang jenengan. Ngopo? Dalang sing paling kemlindi iki mek Mas Cahyo tok. Sampeyan aja sembrono lho. Maksude piye maksude? Uripmu gumantung saka panggunge Mas Cahyo. Lho, uripmu gumantung saka wira pradanggane Mas Cahyo. dalang paling kemlindi iki mek Mas Cahyo. Buktinya apa? Kabeh iki ditanggap sinden, ditanggap madhep rono kabeh ning gone penonton. Sampeyan karo aku ya madhep rono. Ditanggap kok madhep debok ki ra ngajeni wong.
Nyukmu nyuk. Ning ndi nggon nggih papan sing jenenge dalang pakeme malah ngedep debok ngono kuwi. Ki lho, kowe iki wah jan kepiye? Ning ndi nggon ki sakrale dalang ki yo madhep rono. Mula diarani dalang ngudal piwulang. Kuwi lho. Wayang wajib sembahyang ringgit njeng Sunan Giri sing anggit ngono kuwi lho. Wah, lah kowe sinaumu kurang kok ngono lho. Dadi paling ora ki dalang kala napa, Mas? Ngudal piwulang. Ringgit Njeng Sunan Giri sing anggit. Wayang wajib sembahyang. Lah mula nyapa kok mesti dalang kuwi ngangge blangkon. Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Pripun jenengan ning ngrasake? Mula kula ki wegah ning ngejak niki wegah. Lho kowe ape ngejak sapa sing iso mbok apusi mak aku tok. Lho aku bayari piro manuk. Tidak membahas sebuah materi. Lho, tapi ya kan ya kualitas. Tapi kinerja gitu Gus. Lah ya iki lho maksudku kuwi lho. Profesional. Yen wis ditimbali kuwi sangumu apa, mulihmu nggawa apa. Lah ya kuwi maksudku lho. Ndongake penonton ki wondene kaya tawon. Tekane nyenengke, baline ya nyenengke. Lah kok iso? Tawon ke delok to. Tekane lak nyenengke. Teko ya nyenengke, ora ganggu. Urung mesti lek taun ki nyenengne. Nyatane nek taun sing nglarani. Apa kuwi? Pas ngentup. Lah nek lak ana manfaate. Manfaate apa? Lah mesti ninggal madu, gitu. Nggih. Dadi titenono, angger apa wae sing duwe madu mesti nggawa entup. Nah, dadi kewan iki lek enek entupe mesti ana madune. Kalau jengking dientup ya ora madu. Ayo. Kowe lek ganteng tapi kowe kleru tik kowe, kleru kowe. Kalau jengking. Kalau jengking nyatane dientup ya ora madu. Ayo. Keroyokan. Kowe karo iki ora karo aku kok ya. Ayo napa? Sing ngomongne madu lak iki ki mau. Nyatane kalau jengking ya apa jenenge entup nyatane ora madu. Lho kabeh kewane duwe spesial dhewe-dhewe. Nadyan to kalau jengking ora duwe madu ning lak duwe supit. Lek duwe supit berarti duwe entup. Entup. Lek duwe supit entup. Cuyuhe duwe supit ya ora entup. Sampai nek malih padha karo aku to, Mas. Lah iya, mosok wong loro kalah karo wong siji awake dhewe. Lah iki wong pinter kalah karo wong goblok iki ya iki. Goblok kuwi nek nggon ilmu kehewanan. Kuwi jelas cara penelitian beda. Lah iya, kowe ngomong to, kabeh nek disupit mesti duwe entup. Nyatane cuyuhe disupit ya ora entup. Mergo diwenehi totok. Lah nek totoke mesti duwe cupit. Bulus ke duwe totok ya ora disupit. Ayo. Ya Allah, ya. Ayo. Mergo kae ra duwe cupit enek totoke, mergo gulune dawa. Lek gulune dawa mesti enek totoke. Banyak gulune dawa totok. Lho, nek kae gulune dawa lak bathuke nono. Lek bathuke nono gulune dawa. Pak sentuhe merotokmu bathuke nono glindek ya. Iki ya-yaan. Tekan ndi iki piye kuwi? Ya-yaan kae. Lek aku teko yo. Lho, piye lek ngomong Pak Sento piye? Pak Sento glindek ya. Bathuke nono. Bathuke nono. Tapi lak duwe entup. Lah kuwi. Tapi lak gedhi. Matamu malah celalaan kok ngendi-ngendi. Ayo Mas Kluthuk, doa yang terbaik untuk masyarakat. Anu Mas ayo nyun pangapunten kula sebentar mboten saged ndongakne sedaya warga mekat ngulpit. Mergo aku ndongakne keluargaku dhewe ra mandi Mas ayo. Ini lho Mas. Donga kuwi ora kudu ning keluarga. Sok kala mandine ning gone wong liya. Lho mandi ki apa tau piye? Lho. Donga kuwi paling mujarab, Lah, sepos ndongakne apa to Mak? Nyatane jabatane ya dhuwur Mbah Lurah, aku dadi dagelan Mbah Lurah dadi lurah. Arepe ndongakne apa dhewe iki? Ya paling ora sampean matur nuwun karo Mbah Lurah mergo wis ditimbali tekan kene. Lha urung diwehi kok matur nuwun iki piye to masalah? Lek wis diwehi aku matur suwun. Ki jane ngene lho Mas, sampean ki ngerti tatanan nggon trah saka sastra apa ora? Roh kenyeh. Lambe iki nggo pangucap sing kepenak. Leres nggih. Nggih to Mas? Aduh. Ora celelekan. Iki ditanggap ora guyon. Lho sing bar iki ya guyone iki ya. Iya nek guyon ana nggone dhewe. Wayahe tema ya serius, wayahe guyon ya guyon. Nek kowe guyon terus, ngene iki Mas Cahyo aku melu isin. Isine budal kowe. Ya omong ora penak. Kok sing dibayar yo isine. Lah ayo yo tanggung jawab nyambut. Dibayar kok isine iki. Ya klambi terus buka pencilak lu berisin gitu. Lho ning kon pangapunten Gus. Mula Mbah Lurah. Mbah Lurah menika sedaya Mbah Suherwan. Sing ndi? Lah iya lek mundudan penah men ndi? Menika lho. Yang mana bionya mana? Udah mana berarti kok. Sing ndi? Sing ndi iki lurah tok lho, kae sak kecamatan jenengan lho. Sing busanane sing piye ayo. Mbah Lurah. Sundel Mbah Lurah. Lah, wah, lah. Cowok ini ireng kan Mbah Lurah. Salah aneh bener to.
Kowe iki aja sembrono karo tembunge ireng. Ireng kuwi gunane akeh. Pangapunten Mas Ayo. Siap. Niki kula jlentrehke. Ben duwe ilmu, secara intelijensinya itu ada. Apa? Kok kowe pekok ngomong ilmu. Wong iki sekolah. AQ, EQ, SQ itu bagaimana? Mu aku entek SQ papate pilek kali. Dadi Mbah Lurahke mbok wadani apa? Ireng. Ireng kuwi dibutuhke wong akeh. Apa kuwi? Nyun pangapunten, Gus. Aspal ke rupane apa? Ireng. Nyatane sak donya aspal rupane ireng kabeh. Enek putih. Ora blolok matamu kowe. Tapi lek enek markane putih. Jajal ireng enek markane. Kowe kira ceblok ning jurang bongko kowe. Mripatmu iki delon. Enek irenge apa ora? Ayo jajal putih tok. Iso nyawang kuwi. Kuwi ireng ki apik. Pitike delon. Ireng sekti. Lah apa? Lho, pitik ireng iso ngendhok putih. Ayo. Jajal pitikmu putih iso ngendhok ireng. Ndek iki ngendhok ireng. Dadine piye? Jemek. Ayo dilaten kuwi kok iso. Kowe iki nek omong kok Niki desane Ngrupit. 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 Bongko kowe. Sudah jelas. Sudah jelas Ngrupit menika suatu desa sing maju gemah ripah loh. Kok sik per huruf. Loh, sik to Pak, aku ngene lho. Oh, apa? Ya wis apa Pak? Loh. Ngrupit sing Ngrupit. Pertama hurufnya adalah N. Apakah N? N ki nantinya kelak Ngrupit bakal dadi desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan ping 4. Amin. G. Gegayane bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. R. R ki rasa siji lan sijine ora bedak-bedakne. O. Usaha untuk mensejahterakan itu yang menjadi misi dan visinya pejabat-pejabat wonten ing kelurahan menika. P. P menika pinaringan karahyan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. I. Insyaallah kula ya melu ndedonga muga-muga Ngrupit dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Terakhir T. T iki tekan tetek insyaallah bakal terwaca apa sing dadi karepe bakal diijabahi dening Gusti Allah. Elah lho. Kowe lek iki kalah kowe, kalah cepet karo iki. Ora kalah Kowe iki cepet. ganteng oleh pekok kowe Mas. Weh, bengi iki nyepelekke aku tenan kowe. Ayo. Sik, iki mau jawab iso cepet sae ganti sampean. Oke. Ayo kowe. Kene iki kecamatane Jenangan. JENANGAN. Ayo. J. Cepet aku. Cepet ya. Ya. Biasanya kan gue cepet. Nggih. Saya aku cepet. Nggih. Ngantek kayak tabuk cangkemmu. J. J itu adalah jerengen sajadah kanggo ngamalmu ibadah. E. Ekosistem dalam kamu menerapkan hidup harus kamu sebaik mungkin memanfaatkan. I. Iman. Sik kok iki piye to iki? Bar J E terus N iki ngawut ya ane kakangmu. Cangkemmu mirang-mirangke dulur kowe. Oh, tapi cepet ke iman. Loh, iman. Awake dhewe wong kusuk kok iso. N. N nika nata ati antarane mutiarane ilmu saka akhlakul karimah, mutiarane akhlakul karimah saka qalbiyah. A. Nika amanah. N. Amanah membawa berkah. N. Kusik to. Cepet iki. Mau cepet tok. N nandur kabecikan. A. E. G. G ki gotong royong. E. Emansipasi antarane. Kowe diblocokne kakangmu. Aku manut contongmu lho. Lho, manut ya manut kuwi kudu ngeling ejaan. Manut kowe iki berarti nek manut berarti iso diarani manut wong goblok iki kowe iki. Lho nek lak wong pinter kudu cacek to, Mas. Ya cacane sing bener no. Nah, nek manut wong goblok kowe wah bosok kowe. Ayo ya, jenggaku. A ki tegese amanah. Ah wis mau amalah wis. Ama muji. Ndedonga. Kowe ya asu. Kancane nyambut gawe malah kudune aku ki mbok junjung apa piye ngono. Di kowe yo dijung. A. Apa? Loh, ama muji, Gus. Muji piye? Loh, tegesipun menapa? Wong ki nek wis diparingi nikmat ya kudu disyukuri. N. N menika tegesipun nata ati lan pikir. Wis nata ati wis mau. Wis, nata ati wis. Mpun to? Wis. N menika tegesipun Nantinya kelak. nrimo ing pandum. Nrimo wis, kakangmu wis nrimo mau ya. Apa-apa mbok wisi piye? Lho wis. Wis. Delokan iki lho. Piye-piye? Kakangmu iki lho. Piye? Ponorogo. Iki persuku. Ning dia bisa menjawab dengan cepat. Jane sing ngeblok Siap? ngono. Ya, siap ya. Siap. Ponorogo ya. Nggih. Siap tenan, cepat lagi. Ya. Po. Po yo dulu. Po ki dulure Gipsy. Dalange yo mbleset to.
Po kok po. Po. Nah, po ki pono ki wis ngerti. Dadi masyarakat kene wis ngerti apa wis dadi karepe pejabat. Pejabat yo ngerti karepe masyarakate. Nata warga masyarakate ben Ponorogo iki dadi Ponorogo sing kabupaten yang menjadi barometer kabupaten seluruh Indonesia. Roki rogo diabdekke kanggo manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Taala. Ora enek es. Aku wong cerdas. Go ki tegese gotong royong menyawiji dadi sisi menanamkan jiwa persatuan dan kesatuan, jiwa NKRI harga mati Pancasila Sakti Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetap satu jiwa. Luar biasa apik iki lho. Oke. Ayo. Cepet bocah iki. Ayo. Jane sing mbok kon ngeblok ki aku mbah kene. Wah sak kesandake iki. Oh iki berarti begini golek pangan dhewe-dhewe ngene ya. Dagang ngasak iki. Ya api. Go Mas. Si ana ora? Hah? Si ana apa lah? Ora enek. Ya wis genti liyane kuwi wis nyiapne neh kowe ndak. Lah kula kuwi ngono lho. Dadi Mbah Lurah Suherwan. Nggih. Menika sing diarani Su menika supel piyayinipun. Betul Mas. Nggih to. Her itu dalam arti heran. Senajan to piyayine cilik ning lincah. Bener. Wan ki tegese wani ya wani, ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi. Yen wedi aja wani-wani. Ngene iki Mas. Nggih. Lah iki kedawan ning sajake ora ana isine malan. Nuwun sewu. Suherwan ya. Ngene Mas Gluthuk ngene. Suherwan. Iki Jawa lho. Suwi lak linuwe. Angger enek wong jenenge nek sune kan linuwe. Nah, her ki banyu. Banyu penguripan. Wan ki sugih. Sugih, Pak. Mula hartawan, ngono bangsawan berarti wong sing sugih. Tegese kuwi tegese luweh banyu sing jernih lan uga babakan ingkang sugih. Berarti sugih banyu berarti kerep anyang-anyangen. Betul berarti. Kowe kok kono ki nyapa to penemumu ki kok iso. Ora kok kono. Mula dipun aturaken Gus. Nggih, Pak. Mula enten tembangipun ingkang sae. Napa? Nggih kali para ibu pesinten. Oke, siap. Nggih, siap. Anu siji-sijine nggih. Nggih. Kesanipun gayeng. Mula tatanan Ponorogo kula apal, Gus. Nggih. Ngriki tenggene lucon nggih seneng, lagon saya nyimel, Leres. nglakon saya nggatekke. Nggih. Mula sing sae niku bisa menyelaras dengan suasana. Mas Joro. Mas Joro. Turu-turu piye ora enek apa-apa ndok turu ora nggih. Nek ciliminci. Ning niki kula suwun dipun riyanaken. Nggih, Mas. Amargi menika saking Pak Haryanto. Nggih. Kula wase Mas. Nah, monggo. Kula wangi nun sewu. Kula niku wis ngeten iki melu seneng Mas. Saking Pak Haryanto bakul jamu Desa Balong. Alhamdulillah. Nyun gending jamu Jawa. Alhamdulillah menika bakul jamu kula wau sampun dikirimi jamu Mas kali Pak Haryanto. Nggih. Sampun wis dikirimi jamu karo Pak Haryanto iki mau jamu enggal sedo. Mau yen tak tunjuk. Dadi hei, enggal sehat. Ngono sedo. Enggal sehat. Iki omongane tak kowe. Ya ngene. Kabeh iki manut tatanan. Tembunge para alim ulama kullu nafsi da'il qatul maut. Wong sing kedunungan napas besok bakal kajemput maut. Ora usah wedi. Yen aku kuwi bakale sowan kuwi wis mesti ginaris. Ning kowe aja lali. 3 dina tak slameti kowe. Slametono. 7 dina tak slameti. Kowe dulurku tuwa. Iya, kowe adikku Mas. 7 dina Tak slameti, tak takemne orkes. Wah, sama. Ning ya nyeneng-nyenengke jenazah ki apik. Ben atine bungah. Iya. Terus 7 dina bar kuwi 40 dina kowe tak tanggapne diji. sing 40 dina tak tanggapne kowe. Ora sah. Lah ya apa? Ya aja mbok slameti, ya aja mbok tanggapne. Lah ya apa? Kowe nusul soalnya. Lho ra iso. Lho lah apa? KTP ku seumur hidup. Ya ora enek kok iso. Nyuwun gending jamu Jawa, Mas. Nggih, gandeng menika Pak Haryanto nggih. Nggih. Sampun peparing wujudipun jamu kangge anak-anak lan ugi menika, kanca-kanca pengrawit. Bocah-bocah iki celitisan. Nggih. Ngunjuk jamu ora kok dingenek-ngenekke. Iki jane ngombe jamu apa ngombe ciu? Nggih. Monggo dipun aturaken lagunipun. Niku to? Nggih, manut. Ora usah kemeruh manut karo sinabu ae. Nggih to. Nggih. Aku ya kaya ketoprak biyen. Ora ngerti laras yo dadak. Monggo diaturake jamu Jawa, yo. Kan dipun dawuh sinten, Gus? Mangke bareng-bareng. Oke, siap. Yuk. Bonangipun. Thank you.
Gawane jamu Jawa. Pak Haryanto. Ya. Jawa pranyata dadi usada tegese nggih tamba niku. Nggih, nggih. Dadi awake dhewe niku duwe rempah-rempah sing jane duwe kekuatan utawa daya sing hebat. Kari awake dhewe gelem ngopeni utawa ora ngoten niku. Saestu Gus, saestu. Jane awake dhewe yen ngupmi Yayi rumiyin nggih. Nggih. Wong ya daran-daran pala kependhem niku lak nggih nyihate raga. Betul. Kadang-kadang niku yen didelok niku yen ora eling jaman dhewe iki nenek moyang dhewe mbah dhewe kadang-kadang kleru. Tahu kula niku ya swara ben tenggorokan iki ben penak ya ngujuk kencur. Oh iya. Kula iki nate bojo kula takon, "Nduk aku masakno kunci ya." Lah kok kunci sak gemboke digodhog. Salah wae pisan aku jawur. Mulane edukasi nggokke bojo ben ngerti tatanane wong Jawa ki ya piye. Bojoku wis malah wis. Tak golekne kanca saiki. Siap, siap. Genduk Umi Hafifah. Iki tak goleke waranggana domestik saka Ponorogo dhisik. Kula pancen seneng lek sinden domestik menika. Iki Domestik lokal. Nggih. trah saka kene kok iso kene, Dik. Nggih. Maju, Nduk. Nah iki. Iki cara jamu ngoten lho sewu Mas. Nah, apa? Jamu menika cabe puyang, Mas. Artine Cabe puyang iki tegese insyaallah iki pupu sing urip bakal nentremke keluarga ngelingke nindakake sembahyang. oh ngono ya. Nggih. Lek Mbak Winong cara jamu apa? Menika kencur, Mas. Kencur menika diombe iki dienggo untuk meredakan tenggorokan. Dadi ning nyuwarani garwa Api, penak. iya. Mbak Birgita? Asem. Kunir asem. Kunir asem. Kuwi manfaate, Mas. Manfaate ya enak digawak ya ben sing kesel-kesel ben mari ya. Sehat, ya. Ibu Kesi. Ibu Kesi menika cara jamu menika jamu suruh. Keset Ben keset. keset. Ora yo kaya nggih mimisen kae lho, karo nggih ngrambang mripat. Keset atine ben keset keluarga. Nah iki ingkang tunggalipun Mbak Tutik. jamu ngoten Menika jamu beras kencur. Kok iso? Beras kan kencur tamun dadi siji diperes wis enak rasane. Nggih, dicekokke. Nggih, nggih. Nek Mbak Lia Sundari terakhir. Menika rada gedhi menika jamu jago. Di Jamune rene karek jagone nek jago tok dadi isine apa jenenge jalu tok. mangsane. Anu nggih bakso loro di sitok enak. Mi. Nyanyi iki nek alus nyenengke, Mas. Pripun? Nggih, sarwa tindak tandukipun bekti ngestiti alih Kyai Kakung. Bener. Kula alus niki apik. Alus pangandikane ya apik. Nggih. Bocah lak tanpa pola aluse mriyayi ngono. Nggih. Mulane duwe bojo golek sing alus ngene iki. Ah, ya bojo kuwi malah sing cocok bojo kasar ngono kae. Lho. Iki nek sok duwe Bojo halus mek grembak, grembuk tok. Lho. Lah nek tangi turu dahar napa Mas Cahyo? Oh, penak. Sedaya sampun cemawis. Harmonis Monggo kuwi. katuran dahar kepenak. Terus kok. aku sing Lah nek bojo kasar. nyapa? Datangi. Elo wis nyepak. Karek mangan angel ram. Datangi. Blobokmu lho. Kuwi mbok golek lek dalam hidup berumah tangga, tapi lek dalam hidup bermasyarakat. Lah nek kowe ndek bojo halus, enek tanggamu kok omahe kobongan. Mosok ya ndalah melek warti kobongan. Penak bojo kasar. Pripun? Kelo melek warti kobongan dengan golek banyu, ayo kita disetel, kita digerjok, kita mari genine. Mari rampung. Lah bojo halus bosok kowe. Lho, upamane kobongan de ngono. kobong. Banyu. Urung ngantek golek banyu, omahe entek bosok kowe.
Ane nek kowe arepe nampa putu lak susah kowe. Nggih to, Mas? Nggih. Nampa putu nek bocah halus kene iki iso nuntun putrane. Ayo nduk istighfar nyebut asmane Gusti, nyuwun marang pangeran muga-muga paringi gangsal anggonmu nglairke. Lahir pun nang jabang bayi gangsat. Nek bojomu kasar. Apa? Aning bidan, hei! Kowe lho wis buka 18. Ayo ndangeten ngono kuwi. Lah kowe randang mekekeh iki ya ngopo? Ndase wis muntup-muntup. Susah kowe. Lah mbok pas tanggapan ning luar kota nggih Mas nggih. Piye? Ning Surabaya ning Jakarta. Kowe nyabrang, penak bojoku. Piye? Kan teng sepi, kiwa sepi. Ndang mlayu. Iya, kenek bojo halus. Tingak tingung. Lho sepi. Piker. Truk urung ngantek nyabrang kene sepi. Ya ndang nyabrang, urung teko nggon ketabrak piker bompo kowe. Wong iki asline ra trimo nek aku cedhak karo Umi. Mi, Nduk. Dalem. nembang Mi. Loh, Nembang apa Mi? Derek. Loh, aja melu aku melu pas saya kok. tembang iki lho nderek nek ngene iki halus. Paling ora ki ngagem ali aliku pampriye. Aja guyang-guyu tak cipok borok kowe. Mboten. Halus kok. Tembange sing kepenak ya, Nduk. Apa? Ngagem bawa menapa lak? Kangge bawa, Oke, nggih. siap. Gandeng Umi menika sampun terkenal dadi Ratu Podang Kuning. Oh, nggih. Nggih nglipur warga masyarakat Ngrupit kula kinten langkung prayogi ngaturaken menika. Nggih. Nggih. Umi jan. Sikilmu dawa-dawa ki tak renangmu bater. Kowe aja mbok rungokke. Ommu yo maido ngono kuwi, Mbak. Nggih. Asline lak kepengin bojone iki kaya sampean ngono kuwi. Oh ngoten to. Bojone kuwi awake guwedhi ndase Elek. cilik. Awake guwedhi ndase cilik. Astagfirullah. Dawa nek sampe apik belas kok. Saya tak gedene ndas. Tak ganti daster kok. Lulu lek kuwi. Cobi, Mas. Asmarandana ya. Sinebut. Wis riuning iki ya kemeruh ya. Mbak Kes. Saya serius iki ngomong. Sinebut si Podang Kuning. Sesuk mulai masak. Sik mike ijo lho Bu Kesi. Iki Mas kluthuk karo kritik iki sak set. Murup Mas. Kuwi lho set. Ayo. Cek lan sami mawon to, Gus. Beda. Beda pripun? Lah lek set ngene kuwi. Mike padha iki sing salah contonge. Ora. Nggih. Mi. Nggih. Asmarandana. Nantian wujud temong peksi. Ya, Duk. Akeh bocah saiki sing ora ngerti basa Jawa, diterjemahke menggunakan bahasa Indonesia Mas Kutuk. Kamu translate. Piye Mi? Nadyan wujud temong peksi. Senajan bentuknya manuk. Kok manuk bahasa Indonesia manuk? Senajan ki Jawa. Walaupun bentuknya burung. Nah, ngono. Artinya Membuat tali percintaan. Iso jane. pinter. Pinter bocah iki. Manuke iso ditaleni ngono. Lho. Dudu manuke iki lho. Nyapa kok manuke taleni. Mbahmu ki pergi. Sing ditaleni ki atine iki lho. Manuk iki anyang-anyangan taleni karet. jempole ya. Lawas banget lho iki ora. Halus manis nangsa yang artinya Burungnya blunus. kok burungnya Halus manis. Halus manis halus gitu. manis Manuke halus, manis blunus. mosok manuke blunus iki ya brodol to. sing bener halus manis nang semake yo Halus. Burungnya lembut. Nah, halus manis nang semake Lah ya halus kan ya lembut. Iya. Ya toh? apane sing lembut Manuke. kowe iki lemu nguber ya ngono terus kok Mi. Wis ben dijelaske kaya cuma takoni. Ayo. Burungnya lembut. Tapi manis. Menyenangkan. Wasuwi
Ning ndi? Ning Aku muni ra pentolo ya. Mengembara. Lagi berkelana. Goleki mencari. Mosok tak bentek sik. Goleki si podang mencari si podang jenang. Kok jenang piye to? Jenang ya, Pak? Trungokno to kuning. Jenar. Jenar. Oh, jenar. Jenar itu Mas saya. Kuning. Jenar ki kuning. Mencari. Mencari si podang kuning. Belang. Hibabu. Burungnya jatuh. Kesusu ae. Ibo ora tiba, ibo. Ibo, ora tiba ki ora. Ibo karo tiba ki beda. Tak lek mangan tiba terus bundas. Kuping ini geragas ngono kuwi lho. Jan. Kowe kakek melu. Kakek melu dalan dudak-duduk iki ngono kuwi lho. Ajak klasi kangel ora. Hiba bunga Betapa senangnya hatiku. Waduh. Kenapa kok senang? Ketemu burung. Burung apa? Burungnya siapa? Burungku. Sebelah kuning. Jatuh bundas. Diperban. Ayo. Diblubet. nyanding bisa dadi Nyanding bisa dadi tamba. Bersanding bisa menjadi obat. Obat apa? Obat ngantuk. Kenapa kok ngantuk? Oh, alah Pak Sedo tutuk ya Pak. Kaya wong bakul kok iso. Kagem podang kuning iki, Gus. Siarke sik, Mas. Siarke sebelum podang kuning. Sing apik. Sing apik. Kawibawan ditata. Suk ndalung terus. Kurang gede suarane rada gantem to, Mas. Kaya MC kae lho. Piye? Jagoan tambah luru. Lho, tambah loro piye? Oh, dudu. Wong loro kuwi arepe semenan golek nggon nguyuh kok iso. Mbok takoni. Tuwek-tuwekne klitik-kluthuk ya ngono kuwi. Ayo, Suk ndalung iki. suara ki yo ndalangi lho. Dumateng. Dumateng sedaya para pamirsa ing dalem niku. Kecemengen kurang ngebas. Sedaya. Nah, miki cedhake nek. Dumateng. Nah, gedheke nek. Dumateng sedaya. Kurang gedhi. Dumateng. Base gedheke meneh. Dumateng. Gedhe meneh sithik. Oh. Kalah kaya sapi. MC ngono. Ya ta. Podang kuning. Sesarengan Mbak. Sati ya. Sopo iki? Umi. sapa Nggih. Ya, Cak. Dados. Wah. esuk awan ning omah wis
tepuk tangan kagem Mbah Lurah luar biasa semangatnya ya. Mbah Lurah suheran to niki. Suheran. Nggih leres menika Kyai. Matur nuwun Mbah. Nggih. Si Umi sapa to, Mak? Umi. Nggih. Aku ora leh kesi ra apa-apa ning leh Umi. Lah niki sak putu jenengan lho Mbah Lurah. Mbok ngelingi nek asam urate ben bengi ku matur kuwi. Sik jos lho. Lah nggih. Ngawur iki yo. Ngawur ya. Bal lagi sehat. Sehat. Tegalane kae ramumu. Heeh ta. Matur Mbah Lurah makasih nggih. Mbah. Mbah pilih malih Mbah Lurah. Malih. Kula sampun panjenengan geret mriki sembah nuwun. Insyaallah mboten kapok dalu menika saged berkesinambungan ing benjangipun. Lah nggih, insyaallah. Amin. Mboten ketingale Mbah Lurah, ketingale rencana tahun depan iki wayangan melih mboten. Niki masyarakat iki pripun nggih? Wayangan melih mboten Bapak Ibu? Malih masyarakat jenengan, Mbak. Alhamdulillah. Nah, gandeng tahun ngarep mengke regane selak mundak sakniki ndang dipanjeri. Oh nggih. Bayarane omonge separo nggih. Separo, Mbah. Nggih. Nggih, kula tok man niki mboten sak. Lah, piye? Separo didomong loro. Aja anu lho, tak. Piye? Tak tapuk. Cangkemmu lho. Iki warok lho rumangsamu. Mboten, Warok Bang. ki yo ngene iki. Bangsane iki. Kowe mau iso muni cangkemmu ngono. Nika lho, Mbah, sanes kula Mbah Lurah. Mboten. Niki Mbah Lurah ki sak sok. Sok ana sok orang to. Sok oleh karo sok ora. Sok weweh. Sok wis sok orang. Dadi yo Mbah. Mbah Lurah wis pokoke sehat lan Mbah Lurah nggih. Nggih. Mulih, Mbah. Matur suwun. Jaket mulih nggih. Nembang mulih. Wong Mbah Lurah ki arep nyangoni kok. Nyangoni aku. Mangsane. Matur nuwun, Mbah. Matur nuwun mboten sah. Golek angel meneh tinggone. Lho. Oh alah, anu nyun pangapunten. Kula patesane, Mbah. Kula niku lek putih. Nun sewu. Duh, aduh, lagi pas podang kuning iki. Kok pas podang kuning, Mbah? Kuwi dudu podang kuning kuwi dares kok. Bangsa. Enggak, Pak. Betul kula wis betul matur, Mbah. Kumo lancang. Banduan. Salah duit bengkok metu aja. Bu sinten? Kurya, nggih. Kline sapa? Mbah Lurah kita ya tendelidis. Nom-nomane sing bowling. Lah, mau sore mau ya ngono kuwi. Oh, tutik sing awi Gur kan. iki lho enek. Nggih. Niki sinten? Lah, Kesi. kesi ora ritek ya. Lah ora gelem lho dhisik. Kita mbiyen ya. Ketoke tekok niki sinten niki loro wong ayu ya sik mudeng iki. Kita iki mbiyen nom-nomane ya mbelinge ra umum. Bir kita, Mbah. Bir kita menika nggih. Bire Bir sapa kita iki dire awake dhewe. Nggih. Bir sakmono. Kita. Bir sak Dulu sak piro. Nggih. Sinten Mbah niki, Mbah? Iki sapa iki ya? Winong. Winong. Winong kono, jetis kono. Alah, Tulung Agung rika lho, Mbah. Oh, Tulung Agung. Senes desa. Jetis kono cedhak. Tulung Agung Mbah Lurah. Sing Tulung Agung. Oh, Tulung Agung. Adoh berarti. Tebih. Cara lurah ngene iki aku mudine gah. Iki sing sitoke sapa iki? Niki Umi. Niki griyane pulung. Umi. Iki lak nggonku Umi. Bu Kaji Umi lho. Lagi niki sok ben kaji niki nggih, amin. Nggih. Omahe Pulung. Pulung. Oh iya. Wah, Mbah. Pulung sendi? Alah, Bong. Sampeyan ki Jane kula niku dagelan mau disebut capil kula iki. awak arek ngelungke tekok KTP barang. Hei, dagelan arep apa? Oh, purun. Baru tawani halus kritik iki. Lho, jare wong halus kabeh. Meneng kowe. Mau guwetake. Gelem ora? Urun. Alhamdulillah barakallah nggih. Panuwun Mbah Lurah sehat selalu. Mbah, Iki piye iki? kalah sembarang kula. Cangkem elek rame. Sowis nek Cagem elek. Kowe Papokmu kapan kowe? lagi kula lagi begini diarek. Ala penting bayaran, Mbah. Iki Pak Cahyoe ora ya? Mboten, Ngeten, Mbah. Ora. Mbah Lurah, pangapunten ngeten panjenengan matur pira? Barokah panjenengan dalu niki. Pangapunten. Nggih. Nanggap wayang nyenengke piyai kathah. Niki pun barokah. Amin. Terus duwite leh nanggap panjenengan ditampi Mas Cahyo, paringke bojone pun amanah barokah melih. Amin. Terus bojone sesuk nyangoni anake sekolah.
Ya. Delalah ning sekolahan duite nggo jajakane kancane. Duit ngrupit barokah nganti tekan Solo. Amin. Niki kula jenengani 100 kowe kula keke bojoku barokah melih. Niku sen barokah saya gedhe. Nentene dhuwit pinten ndang dintekke. Mboten. Aja muni ngono. Timbangku delokne cangkemmu elek. Lho iki balurah ki los kok mangsamu. Lho Mas Kluthuk, lah balurah barokah apa ora? Barokah lho, Bos. Kok iso barokah? Lah wis maringi sedekah sakmene. Iki tak wene yatim piatu sing ning kene ya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Alhamdulillah. Itu rek duwe matur apa? nuwun Mas. Matur nuwun balurah. Tak tramone, tak tramone. Tak tramone. Kluthuk iki apa nih, Ra? Mbah. Nggih. Siap nggih. Tak kira kok balekne duwike nggih. Dan anu nyen pangapunten sampeyan jenengan wis joget engko kula sang 200. Lho, hei. Kok malah mbok balekke iki lho kok iso ngono. Alhamdulillah. Pun matur suwun Nggih, nggih. amin amin Nggih, amin Mbak. amin. Tepuk tangan balurah Rupit. Nggih, Amin, amin. barakallah. Sehat, Mbah, sehat, Nggih, sehat. panjang yuswa, amanah nggih. Tukang son. Ketoke nguwene tanahe ning ndi Lek, bakul aku ah. Mas, bakul ngombe, bakul ngombe. Ngombe kuwi sakmono iki 100.000 cukup ra kuwi. Kuwi kabeh 100.000 Cukup ra kuwi? cukup. Dumno kono, Pak Li kono kabeh. Wis 100.000 cukup kuwi. Nah, pun mriku dunjuk, Pak, dunjuk, Pak. Dum-dum Dunjuk. lho, Nah, iya, niki dunjuk duite sewu. niki. Nah, alhamdulillah. Wis dum-dum lho, dum-dum. Iki lho Mbak Lurah, jenengan wis maringi rejeki tukang dodol aqua barang pun monggo dunjuk. Nah, alhamdulillah. Yo, jan melu seneng kula. Halo. Ngapunten para kadang-kadang bakul sanesipun mriki nyedhaki Mas Kluthuk mriki. Ya. Jangkrik. Lah kok bakule ini kurang 20. Ya diparingi wong kemampuanmu Dik 20 ki apa to kok iso. Bakul kerupuk, Pak, kerupuk. Kek ngarep, 100.000 iki cukup iki. Ngarep kerupuk. 100.000 cukup ra kuwi. Cukup. Ngono. Iki ndang dhuwit iki dadi berkah kok iso. Pun didongke ngriko sing mirsani. Nah. Sik, Ngriko. Nggo artane dibeto riyen. bakul aku anu 20.000 lho piye. Ngriko pun. Pak Cahyo, Dalam utang duit 20 Pak Cahyo. mosok kok gak duit 20 ora duwe to? Ya jenenge dagel apa ya sangu to Pak Cahyo. Lah lek dagelan laris ki disuwuni 20 ngenehi ya 100 ngono. Nah, ya ngono ora kok kudu dipres. Arif. Kok iso mek 20 kok utang dalang 20. Bakul aku. Kurang piro? 20. Oh alah jangkrik tambel malah aku wis. Mbak Lurah ke Tasku yo wis bareng sak. Gleling ra sida. Hop. Iki dompetku mbok jikokne. Lah dompete kluthuk dhewe kuwi kok iso. Dompete kancane diodol-odol. Oh, Nun sewu Mas, gen kabeh adil. Ra apa-apa. Mbak Lurah sregep sedekah kok. Trimo dagelan ra gelem sedekah. Ayo. Bakal aku ndi. Kalau ning arep kae lho. Iso Mas. Wis. Sonen pen. Loh, TikTok bakul bakso anu. Cangkemmu. Anu rong mangkok Rong mangkok. Ini kamzah ya wis. Bir kita dan juga Winong Nawangse. Tak tang tang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo. Monggo Kak Sinten aturan wonten ing panggung kawin itu ekonomi mugi berkah Allahumma Request lagu saking Bapak Sarwanto. Nggih. Kasun ing Gentan. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga ngrupit tansah emut dumateng pangeran. Pinaringan rahayu wilujeng gampil anggenipun pados pangupa jiwa. Tembangipun solawat
Nabi. Nggih. Pas nika nggih pas nembe kemawon mengeti mawon. Mulutan nggih Mas. Nggih. Request tembang sesideman gubuk asmara. Saking pandemen wayang. Apa iki Mas? Nggih, ya Allah. Nglorogan. Niki lho Pak rewel Pak. Apa? Jawili terus sih Pak. Aja ngono sing sopan to Mas Kluduk. Nah, niki Mbok lho. kira ki apa wong wedok ora duwe harkat martabat seorang kaum wanita apa ora cak-cak. Jawili terus lho, wet wau lho. Kelangan 20.000 demak-demok. Mangsa. Kaya Mas Klitik lho. Nah, halus. Halus. Aku ora tau cak-cak ngono kuwi. Soale kamera iki ning ndi-ndi enek. Wedi karo bojone. Rek ngono sesuk wis langsung gak masak bos langsung sare ning garasi. Kamera sak gon-gon. Request saking Juragan Gabah Pak Sudarno. Nggih. Tembang Selendang Biru ciptaan Kinarto Sabdo. Oh, nggih. Sae menika biru. Gubuk asmara bae. Ya, tah loro kuwi. Nggih. Tak WA rambut balesi. Napa pundi? Oh, tak WA menurut aku. Lah piye to? Gak tau WA aku kok WA. Ora harus nomormu. Lah WA-mu ora tau mbal-bane WA aku lho. Aku enggak mau seperti itu. aku iki jalure ya tembang kodak kuning mau. Niki bawa Pak. Bawa pocong nggih. Bawa kalengmu salto karo. Kok serik men to, Duk? Kowe aja medu. Iki bawane bawa sing manut karo Pak Keming gamelan. Kowe iso bawa apa? Heeh. Kawruhana wong urip ning alam donya, pamane lamun benjang ing palastra, wong mati ning diparane. Manut sing mikul. Pinter lho cah kae. Meksa wangsulan. Bener ya. Takon teruske ya ora candake ya. Ya, Ben. Nyingkar nyingku. Ambok kali udut to, Dek. Nggih ngoten. Enake ngrungokne tembang kali udut to. Sing Suasanane ben gayeng. ting-ting ning jak banyalan ting. Lho, lah kuwi kepiye? Barang lawas ki yen didudai ya kepenak. Sok etos ya. Sesuk melu sapa? Wiwitane nyingkar nyingku. Rayunan Mas Kritik Mbak Birgita Mas Kritik sing romantis. Diajeng pir kita. Dalem Mas Klitik. Yen sinawang saperangan gamelan iki sing ndak senengi mung kendang lan suling. Kok sakit mekaten Mas? Iya, kendang lan suling kuwi iso nyawang ning ora iso nyanding. Ngono diajeng ya. Nggih matur nuwun Mas Klitik. Mas Kluduk rayuan untuk Mbak Wino. Tidak ngomong. Ora. Omong apa? Lah kowe iki ngomong apa? Rayu. Jajeng. Ora nawangkel ya sing tak tresnani iki jaba kowe cah. Emang ya. Si anak-anak cilik lho. Emang ya. Anak-anak cilik lho. Aja yak-yakan. Bojomu ning omah ngemiki. Eling. Si ayu bojoku iki. Kok ora antepan. Lah kowe kalahe karo aku muni sik ngemiki kok. Ngono lah. Anu Mas, kok kamerane makanan dulu. Lar ngopo? Bojoku ndelok ya, Mas. Terus ayo. Wino, Wino. Anu susukmu rada ngoten tak dul. Alah modus. Kok wedhus piye to sama? Modus kok. Oh, walah. Lah kowe kok ya serik wong sing dibenakne kono sing Ya aku ya pengen loh Mas ono kuwi sing aja kowe meri darbe ing liyan. Kuwi sik apik awakmu gawe sunduk mentul siji. Tegese siji-sijine wanita ora ono liya ya mung kowe sing tak tresnani. Ngono lho. Mas. Kuwi bojone kuwi mbok wae sunduk mentul nyapa sebabe? Sebabe kuwi tak encemi seklop. Kejem e ora. Ora. Apik lho kuwi. Sadis. Nembang ora. Terus Sekap sekop. kamu judes.
Dalem, Dik. Panjenengan setia to Mas kalih kula, Mas? Ora ana paribasan mudune lintang lan rembulan kejaba kowe sing bisa nyaketi marang sliraku diajeng. Mas Klitik. Piye, Dik? Adik kepanasan. Panas to? Iya. Duh, iki matengane. Sumuk Mas Klitik. Aku nek ro wong wedok ngalem ngene iki suwenengku ndak umum aku. Kene Dik, kene. Mas. Yo. Mas. Yo ngene dilapi. Mas. Setia ra karo aku? Setia ra karo aku? Setia. Tenan ra? Yo. Sumuk ya aku. Sumuk lho kipas ono. Panas. Oh alah ya panas balang ya. Lebot terima. Kaya teh celup ae malah ora. Mas Klitik. Dalam. Karena panas ini aku jadi haus. Aku pengen minum tengane Mas iki. Klitik. Jalu amangel Ram. Ya ampun. Nyok Mas. tak mimii sing banyak oksigennya. Heeh, ben gak sumuk ya, Mas. Mas aku yang ngombe. Arak doyan arak. Sinden nek domeni arak. Kok diombeni apik ngono lho. Iki apik. Lah iki lho. Yo jamu Jawa. Jamu Jawa. Aku rasa yang kira mungkin ini. Genting nih. Paringi ben sehat kok garwamu ben sehat. Aja kakek. Wes aku aja kakek. Nggak kok diombe dhewe. Hei. Lah kok bombe? Sing nyuwun kiki kok Ilingno terus menehno karo ngene iki no ora. Lah klenek racune sing bongko ben aku sing. Oh, ngono. Iya. Elok iki. Aduh aja. Iya. Ya ora. Mas aku lapar, adik lapar, pengen makan. Bojoke jane kere apa biasane? Apa-apa njaluk Lah sampean jane setia karo aku. Iya. Ini ya, Dik. Jangan bisa habis rapat to, Pak. Makan pisang ya, Mas. Amit. Mas aku ya luwe, Mas. Piye? Aku yo luwe kok. Oh, aku dhewe rung mangan kok iki sambat aku. Lananano. Oh. Lelampahan. Kasih dating to. Kowe ngapa to? Gremeng dhewe sambat dhewe iki. Ya pas payu-payune kaya pas tuwek lho lah. Lah kowe Adile Gusti Allah ngono kuwi, Mas. kowe engko yen diweni tenar kok kowe pas nom bujang. Kowe engko tentane ngrusak pager-pager sing wis apik. Mula ngene-ngene iki kowe diweni tuwek pas sukses. Mula nggih ngelingke suksesmu tuwekmu kuwi mung kanggo mulyake keluargamu. Ngono lho. Tuk awake dhewe padha. Nah, ngono lho. Kowe contonen iki lho. Adimu iki lho, Dlon. Lah piye kuwi? Dina-dina iki bar konangan ra lho to kowe. HP disita. Panitia telepon iki. Terakhir Wino. Kakak guyon. Terakhir. Iya. Lambok gurap lho. Iya, emang gini konsepnya. Lipstik apa lipstik itu? Lipstiknya ya dikasih glossy gitu. Oh, alah. Bojomu lipstik apa tuh? Kamu pengen gilap toh? Sini tak buat gilap. Oh, tidak. Iya. Ora. Tidak. Bang, tidak. Tresno tulus nadyan nengku. Gubuk, gul ora. Lah ya sing ning gubuk iki kok gugul-gugul. Gubuk iso gugul. Kadenge sing dianu Pak Taslim terus. Ning Pak Taslim sing entuk jamu lho kuwi. Penumbuh santai. Ngono kaya tuku kondisi. Aku iki mulane Mas kuwi mbiyen gundul tak seneni. Dagelan gundul aku keh. Ki mbiyen gundul tak aja gundul, geger arep bojone. Lah ngapa? Lah piye to? Anak-anak cilik to, bojone ngemiki. Heeh. Lah bocah bayi lak mesti rambutnya ra enek. Mana? Ngemiki lah iki turu ning andinge anake. Heeh. Anake ra enek lah sing enek deke. Lah bojone ngrayahi sirah. Wah, ketok gundul anakku iki. Lah kok dincepne lho, kaget to, Mas. Lah kok nyedote banter men.
Lah kok dhek? Lah pas bapakku liwat Pak Jolega. Nah, Suwargi. Lah nggih Pak Suwargi bapakku liwat kula pas kamarku lali selambune Pak. Mlaku karo muni. Oh alah, si gundul ngempeng. Wong edan. Domongi ora percaya. Si gundul ngempeng. Ya nang, tenan nang. Yen liwat Garangan Mas. Jangan lupa
terima kasih. Tembang menika kala wau ugi kula aturaken dumateng Bapak Suwito. Nggih. Ingkang pidalem wonten ing Desa Purwosari, Babatan Ponorogo. Alhamdulillah. Sonten wau kepareng manggi kalian kula. Pak Suwito. Nggih, sampun paring DP tanda jadi. Panjenenganipun badhe wayangan benjang tanggal 29 bulanipun Mei 2025. Sowe sik 2 tahun. Ya kena nggih. Harapan kok ya. Wis lali kancane. Harapan ya bagus. Niki Pak Suwito rawuh. Rawuh panjenenganipun. Nang dipethuki yo. Arep ngopo? Tak weane DP ben gak golek dagelan liyane. Nggih. Mas Klidik kalian Mas Kluduk. Dawuh, Den, dawuh. Jumbuh kalian pangandika panjenengan bilih piyayi Ponorogo menika mboten namung lucon, mboten namung lagon ning ugi lakonipun ugi dipun amati. Nggih. Mula endahipun budaya, lumampahipun seni, menika ampun ngirangi babakan pakem. Nah, leres. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi yang harus kita pertahankan. Leres. Nggih. Mula ing pawian dalu menika leresipun mengeti bersih desa. Insyaallah pinanggih Rahayu Wilujeng Widodo. Panjangkahipun piyai ngrumpit cinatet dening Gusti, insyaallah pinayungana kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Insyaallah niat yang baik, jalan yang baik niku nulat lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah benjang dipun ajak slamet wonten akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluduk wonten dawuh. Kula namung setunggal Bos, tetep donga kula muga-muga sing nanggap slamet, sing delok slamet, sing dodol slamet, sing ditangkap slamet, warga masyarakat slamet, sedaya pinangangan slamet, selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk cerita lan lakune Gus. Cocok. Siap. Kumalebet